pun wedaling dinten Setupaing sak lajengipun. Kawontenanipun jenang sedaya jenang petak lan abrit. Petak nitik Wisnu saking Rama, abrit saking Ibu Rama lan Ibu sumusup dhateng jiwa raganipun Dik Sasabila. Mugi-mugi saged nambahi kang dados daya lan kekiyatanipun. Kawontenanipun jenang baru-baru mengeti kadangipun sekawan ingkang ngamping-ngamping kanan kiri ngarep mburi. Pramila dipun bekteni ampun lali anggenipun jurang pangiring lan dalu saged rahayu wilujeng wedaling dinten Setupaing sak lajengipun. Kawontenanipun jenang seger mugi-mugi saged seger waras ampun ngantos wonten sulayanipun wedaling dinten Setupaing sak lajengipun. Kawontenanipun arak-arakan bekteni Kanjeng Nabi Sulaiman ki Bathara Kala sak wadyabala. Kawontenanipun dipun bekteni Sengkala lan Rubeda karak dhateng panggenanipun piyambak-piyambak ampun ngantos damel gendak